Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho mewasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi, Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Kepareng ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-ira Pathak Warak Mbalelo Seri Perangan Kopo Kendiri Meguru. Dalang sarta pendhapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara dipun tindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi wondene Pranoto Pakliran. Dipun tindakan Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu Dimas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Batak. Lekting katindakan Dimas Ladu Aldiansa. Wondene Pangrengga Busono dipun tindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung Ungling Gegong Somadularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi pesinden dipun tindakan Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto Gending katindakan Dimas Hadi Prayitno wondene Wiraswara. Katindakan Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campur sari katindakan Dimas Ari Semprun. Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran sandiwara ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gentong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Atekan sepisan gambaraken wonten ing Desa Dengkek. Susanto dipun paragani Dimas Bagong Sutrisno. Wiranti katindakan Mas Menik Widyawati. Ewadene para kanoman karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun gambaraken wonten ing Desa Ndara Kandhang. Mbok Surti kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati. Joko Lodang katindakan Roko Mas Andi Prastio. Joko Pilang dipun paragani Dimas Abi Rojani. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Panti Ngerang. Sunan Ngerang ing dalu menika katindakan Bapak Ambeh Wahun.
Ki Pulo Jati katindahaken Raka Mas Judek Prakoso. Adipati Cakrajaya dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto. Sunan Muria katindahaken Dimas Beguk Wiyanto. Adipati Pathak Warak dipun paragani Dimas Abdul Sutopo. Roroyono ing dalu menika kaparagani Mas Diah Maharani. Wondene Roro Pujiwat katindahaken Mas Tata Wulandari. Salajengipun gambaraken wonten ing Pulo Seprapat Kilodang Datuk. Ing dalu menika katindahaken Bapak Begek Ari Warsito. Kethek katindahaken Dimas Bagus Suyanto. Wondene Joko Murdo kaparagane Dimas Eko Pranoto. Lipur manah panjenengan sami katindahaken trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sariman, Dimas Rokim sarto Bapak Mogol. Mban katindahaken Siciu Arum Somplak kabiyantu siswa Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Dun dun
bobote awake dhewe kuwi wong ora duwe. Iya. Lamun to besok yen to ana rejeki, kamu bakal tak ganti. Apik ya, Kang ya. Dibangun sing apik. Ya wis ora apa-apa. Udan iki tinaka rejeki. Ngono. Iki aku Apa? Udan kuwi peparinge Gusti. malah kan saya bingung kan. Kok bisa kebeneran Santi? Aku lan sampean gak ngerti nanya. Heeh. Dari awalnya ate sana sini, isi ngene mau gak ngakul bae. Ngono. Ah, Kepengin duweni kemul. iya. Kemul sing bisa obah. Iya, ngono dadak dicekak aku lak ya isin. Lah nek kene ora ana sapa-sapa ngopo dadak isin. Sing ana kuwi ya mung aku karo kowe. Yen ngono lak lanjut isi mbok tuwes seneng aku. Ayo, sing tak jaluk kelawan kowe Susanti. Lawan dia kelawan aku. Tuan melanyangkan Apa mung cukup kandhek ing semene Susanti? Ya ora. Banjur Batuke bareng wong loro gawe anak kan. ora usah kesuwen ayo. Ya lampune dipateni. Ngono. Mergo temarmanmu kuwi sing petang-petang. Kowe renono. Ya. Kae. Kae. Wis mati. Ayo.
coba tak golekane. Ning ndi ora ono. Wah ciloko. Iki wayah wengi bojoku ana ngendi? Lho. Gedhe sisa kono kok jebol. Yang ngono bojoku ilang. Tulung! Tulung! Guyan nek apa to kowe kemang? Kok guyu piye lek? Raine guyu iki ana apa? Aku iki nangis. Tengah wonge brok-brok. Lah kok nangis? Perkarane apa to, Santo? Mergo apa? Bojoku ilang. Bojo kok ilang iki? Ora memper, ilang umume iki ya beras apa motor? Ora lumrah yo lek yo. Iya. Lho menungso kok ilang. Nah, Lah iki mau kaya ngene yo lek. piye ceritane? Aku karo bojoku kuwi nak temantenan anyar. Lah iki mau ning jero centung. Terus Bojoku leladi karo aku nganti aku keturun. Lah rumangsaku Susanti kuwi ana ing sisihku. Tak grayang nganti tekan pinggir aku nganti bawah. ibu Bojoku rono. Ora. Ono warung, Wis tak goleki ning mburi ora ono. nang warung ngono. Golek bat nyamuk apa Kok ning warung iki jam piro, Lek? Wong iki wayah wengi. Lah aku nang rondan mah ya ora nek liwat. Wayah penak ora Ya direwangi goleki, Lek. wayah ngono iki. Kowe mikir? Gir. Hei, ono lho. Ning ndi, Lek? Ayo Lek goleki, Lek. Tenan ya? Erko. Tenan ya? Ono apa? Mau gede guri mau jeblong ora? Ora. Lah kok Tak rapet. tak teli jeblong ya? Mbok menawa maling, Lek. Wah iya. Sing nyono karo bojoku. Ayo. bojone. Ayo, sing dalu, sing goliges. Budal goleki maline. Tajo!
Alam mbah, iki mau ceritane turu. Turu karo bojone. Heeh. Kelonan. Ya, aku pengen tak colong. Ngawur kowe. Bento. Betul apa? Kowe iku lho. Maling kok maling cekekan iku. Lah timbang kowe mbok nolong apa? Sono gak kuat. Lah nyolong wedokan yo pangan apane? Omongam. Ngomong aku ya? Wayah udan, rimis-rimis, nyolong wedokan didemeni enak. Yo ora. Rimis-rimis nyolong wedokan kok mel cocok. Alah. Iku melu koroi. Terus wae. Bocor wedokan. Ah bojone wong ah. Aja seneng sik. Wong kampung dengoyak. Mergo awak dhewe maling ya. Untuk donya didol mangan ya. Ayo mbok tolong wedokan kesuwen. Nek kok ora dipangan. Panapane? Alah. Mbok pangan manciawan karo sore ijo enak. Kok parek soda mambu. Mambu diubah banyu anget. Kesuwen anake karo daging nyolong ya. Sik. Kowe kok nyolong sego kok nyolong bojone wong. Iki mung ngerti karo wong kampung ora. Ngerti kok nang dowo gak goleki. Hah? Kok goleki bojone? Cak. Awak dhewe aku nyolong bocah iki. Gitu? Kowe dingerteni wong kampung. Terus sama-sama kowe ya. Yo. Ayo. Kenapa? Aku nek takok aku dijotosi gak aku nek memet. Benjo ta bojo mare malah. Lah aku yo wedi. Wah. Sumingkir Mas, aku tak koyo maling minggir. Oh, arep mlebu desane wong kok biayaan. Elek-elek yo kula nuwun. Kula nuwun. Lah kowe iki sapa lho? Lho, kowe karo? Karo. Kowe iki nom-noman desa kono lho. Lho kandang. Yo, kandang iki wilayah Dengkek lho Mas. Ayo kono Dengkek. Lah iya iki wilayah Dengkek, mula kowe minggir aku tak ngoyak maling. Nang ndoro kandang iki lagi ana maling. Ana maling? Yo. Sing dimaling apa? Dudu bondo donya dudu. Nanging wong wedok. Oh, kok aneh. Wong wedok iki ditolong lumrahe iki rak bondo donya. Lah kok maling normal iki ora normal. Dadi sing ditolong wong wedok. Lho. Ayo lek donya. Doyak. Oh ya maju. Lho kowe sing maju nek aku ning ngurimu ae. Piye kok iki bojone malah platoto Mas. Ene penak-penakan. Penakan piye? Mbok ngulungno aku malinge. Oh, sik. Apa kowe sumingkir? Wong aku ora nyolong kok kon ngulungno. Lah ngelok kowe sumingkir. Kowe tak dudohi malinge. Ah, yo. Gelem ora? Gelem e. Nek kira-kira malinge kecekel mau apakno? Lho kecekel tak idak tak jotosi lho. Sing maling kancaku. Iki Suha. Lah sapa? Ayu Rono kancaku. Lah ya kowe minggir. Ora iso. Lho, ora iso tetep tak oyak.
goblok. Yo. Piye? Kurang rolos sih, Teh. Lah kene. Ngomong Mas. Utaran kono kok. Ini kok jalan kono yang ditalon. Yot. Wow. Ojo ding. Sebentar. Hei. Cepat. Yes.
Beto. Belu lho sih. Loro. Telu. Papat. Anak. Akar, Mas. Lah sampean ono kene. Oh, kan kok ditolong. Lah ayo mrene. Iki koyo Rexona. Kering. Oh, ngejar. Jagung di. Jai.
Ojo ding. Sebentar. Hei, cepat.
jagung di jagung. Jagung di. Jajah. Hey!
kowe. Kenapa? Belani kono kowe. Biasanya tau belani ana. Lane ojo ulah-ulah. Ngomong aja dulu apa? Nangis kok. Getno. Ayo kok. Wah, kulo kacang. Hei! Hei! Kacang mau pagang ke? Lo! Janudan. Lo pagang. Fokus jaro. Jangan. Lho, lha iku nopo? Apa? Mik arek. Bea. Mbak Pakno. Apaan? Yo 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 yo. Kowe iki do ngopo? Adanya ya. Sing pengen ngomong bisu adan. Penting niate. Mbak, bareng iki opo-opo. Wah, wah. Itu ada nih utang. Saya mikir kamu. Kandas. Mau bisu mau nanti kandas ini. Bonus.